Kulun nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajan. Tak anggap kepentingan anak bojo arep aja ngamuni nututi kaya punya. Nalikane aku ninggal aku. Ya, apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Pasuwun noleni Satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mr. Mentem Ya, dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mr. Mendem. Mr. Mendem. Ngepas ke hawa. Arah itu ya. Master Mendem. Satu Lagu lagi. Kayak sama Mas Wuduk, Mas Wuduk. Oke. Ya. Ora tak kakek penting sesuk tuku berat. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mentem wis losor.
cocok kulerek non bujang Aduh ngano kuat mendem kuwe surat umat Apa yang mau gue ya Demi Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Ya anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail qatul maut, wong sing kedurungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya mbok nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus wis sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajane? Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh labemu. Kok iso. Kalau ombe kan kecing. Ayo. Kalau ombe kayak hidungmu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, kowe ora ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iki ya Gus asine. Gus Sun Gondrong. Iki asine ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudone. Nek niki ra klinik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Pantes. Ndamel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, kuwi. Sunandar. Mira. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Jogetmu karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule diteko. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih begini. baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku lek ngomong iki tak percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok Nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagah penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja ngamuni nuturi kaya bunyai.
kitokne wae yen mendem wis rasa dhewe. Tak cukupke lelakonku pancene bener kandamu aman temeku ing rusak awakku. Selamat tinggal koncoku leren non dugal adon anakku wata mandemku wis ora kupat. Satu lagi. Satu lagi. Bahasane iki pangkas satu. Wong lek